Halo Bolo, piye kabare saiki Bolo? Tambah mumet ta? Perkara mumet iku ora usah gawe susah Bolo. Soale mumet kuwi nandakne nek awak dhewe kuwi isih duwe endas Bolo. Sing tenang lho Bolo. Syukur dilakoni ae urip kaya ngene iki dilakoni ae Bolo. Iki Bolo tak wenehi contoh. Nah, iki dina aku urung iso tandur Bolo. Tapi iki ana kedadian Bolo sing ora kena dipikir karo nalar Bolo. Ora iso dipikir karo nalar gak iso Bolo. Lho entah Bolo. Iki dudu sawahku Bolo. Tapi ora ana banyune Bolo. Nah, terus iki ya dudu sawahku Bolo. Ya ora ana banyune. Terus maneh Bolo. Insor. Nah, iki ya dudu sawahku Bolo. Ya ora ana banyune. Tapi Bolo. Nah, iki sawahku Bolo. Kok ana banyune Bolo. Niki dak piye? Aku malah mumet mikire kondi iki. Dadi kesimpulane ngene Bolo. Nek Gusti Allah kuwi wis cawe-cawe urusane awak dhewe Bolo. Wis kabeh ora kena dipikir karo nalar Bolo. Ya buktine yo ngene iki Bolo. Cukup-cukup diparingi Gusti Allah banyu kaya ngene Bolo. Ya wis pokoke disyukuri ae Bolo. Supaya urip iki tambah makmur Bolo. Wis ngono tok Bolo.